kena ora sepaneng jajal kancaku iki jajal tak takonane iki. Dadah, kayak ono mic jajal. Mangko ya nek sikul. Nggih. Di kul. Iki tak sing lampah. Ning ndi sampean? Suarane ning ndi to iki? Ning kali ya piye? Nah. Oke. Ah, niki nek sedakuan iki ping bolo-bolo. Alhamdulillah. Santai nggih, kalem, tenang. Kula nyandungane sehat nggih, Bu nggih. Alhamdulillah, iki mang wis turu wis rada penak. Piye? Oh, bisa. Iki lho, mbok-mbok iki pimpinan oh. Garangan Kediri. Jajal engko barno sing kono, barang. Jajal tenang mengke, mengke, sitok-sitok. Iki. Heeh. Pacarmu lho, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Apa nih? Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian itu loh. Kok punya anak namanya Arif Ponijan, ya toh? Terus yang kedua Bonita Chandrarini, yang ketiga Agatha Ayuna Pasha. Iya. Dan bersyukur saya itu loh. Ya namine sinten? Kulo karena disuruh Spanyol biasa Paula Cercinta. Karena Ki Martin itu. Nek namine asli. Nama asli Suwarsi. Tapi kula gadah kanca Mbak Priyani. Pih, bendino aku nek gak dodol kelor gak payu iki kanteh saya. Matur suwun ya Mbak Priyani kali ambo. Wong nggih. Karo ya nggih. Oh, jawane karo pisan matur suwun mumpung di syuting. Siap. Bu Paula Jacinta. Jenengan kok iso linggo ning ngarep kene piye iki, Mas? Wau nggih, kula doprok teng mriko iki. Ben pokoke tembuh sidan 35 dina aku dilolone wong ala padune kelek dhuwit. Ya Allah, sing lokne aku golek dhuwit mbok tak jumane kaya mimik aku. Kaya lho aja. Lah asine kula nggih setan nggih pengen kiraat. Sakniki kula gak. Mboten niki wis cethuk kula pripun? Wis arem Mas ora leh popo tapi gak leh popo ya lemes ning. Tapi kelore aja lumayan. Kelore malah laris. Kelore malah laris. Nggih lha kok. Oh, njenengan mangkat jaminan Bu ngeten iki. Mike dipepet nih. Napa? Mike dipepet nih lah, dilep. Jangan yeah. Mangkat jam pinten. Jam kalih, tapi terus nekat ini. Kan ini gak, anu klosone jam loro sore. Gak klosone tiang aku di klosone itu tak meneng ini. Wah, ini klosone aku lupa. Gwogok nih ngono. Aku nekat bener. Dan nyawa klosone uang di lingkwi barang. Dan tiangnya matuk. Bosok jam 4 marah. Lah aku jam loro piwa keploh dan ini lah. Kewaploh bloh. Astu. Sampai kaya kan tadi. Jam kali pun kata ndan kok. Nggih, pengen nggih, kula pengen ya nyanyine Gus Idam niku lho sing anu jone non Imi Tino Heaven. Is it in pa? No heavy lovers. Imen dit up tapi pokoke wong duwe mobil lek. Bledekan ora duwe. Oh ya. Oh nggih. Nggih pun. Ngoten mawon genera kesuwen jajal sing liyane sik. Sik iki lho disangoni sik. Oh, niki enten sangu. Matur suwun. Wis ora tak sebutne liyane genera melek, nominale ora tak sebutne iki. Wis kuwoploh-ploh untung kok ya ora masuk angin lho ya. Ya wis 500.000. Oh, matur mbah nuwun. Oh, 3, 4, 5. Kula jane arep ngikuti tapi tangga-tangga alah padune kok dhuwit ora kaya aku ya ngono. Jane ya ora. Padahal ya iya. Padahal ya butuh. Dawang ya. Iki krono baru kae keploh ke jam loro. Nggih. Entuk 500.000. Karo kudung souvenir. Kuwi ngeten, Gus. Oh nggih. Sedakuan malih. Love of my life, you have me. You came my hope now, Julie. Pun. Matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Sik, sing ning jaba kene, Pak, Pak Sigul, ganti. Sik. Ayo. Sopo iki? Awek semangat. Sik. Yang janda ada enggak janda? Sing rondo e. Kuti, Gus. Rondo e nek ora? Poh rondo ngacung kabeh. Rondo ngaku ini ngacara aku tok lho. Tenanan. Sik, Bu, tenang tak pilih sik rondo iki. Rondo kabeh ya. Heeh, sik. Ngeten e, rondo sing rada gendut iku, kudung coklat. Kedap, Bu, kudung putih duduk dulu.
Sing sedekap niki to, Gus. Udung coklat buri. Sing lemu, lemu. Oh, niki nggih, nggih, Gus. Kita mangane akeh kaya. Oke, santai Mas Iko ya to. Iki sedekane akeh iki recep-recep iki. Wah, iduh nek kon rokok tenan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Mbak Deno. Daleme pundi Mbak Deno? Belakang. Napa? Belakang masjid. Masjid niki? Nggih. Wong griyane mriki mawon, Mbak Deno. Garwane teng pundi? Mboten kagungan, Pak. Rondok Pak. Lah nggih, maksude mboten kagungan niku teng pundi tiange? Apa? Doping 3. Lho. Rondo ping 3 jenengan. Lho sing terakhir niku maksude niku maksude pisah napa ninggal? Bojo pertama meninggal. Bojo kalih anu seneng napa diceplok boyo. Kenek garangan wati. Sing nomor 3. Sing nomor 3 keblondrok bojone wong, Gus. Wes, iki wis kena nggih ngaji tenan iki, kena nggih sekolah iki. Ya Allah, terus sak niki akhire ra jajal nomor 4. Mboten penak ngampe lae, Bu, jarene kanca. Lho. Beh, iki kena pasal berlapis iki. Weh, aja ngampil. Aduh, Mbak Denok budrek aku. Beh, iki PR ku iki kudu kerep-kerep wae ngaji ning sekitar kene. Duh, budrek iki. Mboten purun lho, Gus, nglanjutne nomor 4. Penak ngampil, Mas Niko. Ojo ngampil lho ya Mbak Dino. Lah duwe bojo kesel iki, Gus. Keselnya apa? Kesel sembarange. Kesel sembarange kok nyapa lho? Ya kon mah murep. Lho. Putrane pinten Mbak Dino? Sekawan. Oh, sekawan. Kuwi luwemu ya krana bojone jenengan. Mboten. Asli gawan bayi. Oh, mangan apa lho bataku piye? Mbak Dino berarti pertama kali derek ngaji kula niki. Nggih. Oh, riyen dereng nate. Dereng soalnya nggih repot. Oh, niki pripun komentare ning semampir dienekne acara kalih Pak Ari, kalih Pak Ferry niki dienekne acara. Nggih, sae kersane semampir napa niki padha damel siraman rohani. Gin ora nyilih bojo Imam ya. Nggih. Heeh. Beh budrek aku. Tapi demen tenan jenengan ngeten niki. Berarti roh aku cek bisa niki no? Nggih, linturnya teng HP Gus. Oh, niku linggo teng mriwet jam pinten jenengan Mbak Dino? Wawake jam 11 terus kula beber kloso balik malah pon. Dinding kancan. Nggih. Oh, alhamdulillah. Ya wis, iki tak sangoni. Niki anu badhe maringi parikan sekedhik. Ya wis ndang Mbak Dino, gasen. Iting-iting es abang-abang semut. Gus idam yes, Gus idam yahoo. Oke. Okay. Ndok banyak digodok mbledek. Oh. Ceramai penak wong ijo. Pancen yo koyo ngono layak rabi kuping telu. Pinter dadi wong blonyo, Gus. Gus Upi. Pinter rayu. Tuku di sigar papat. Apa neh iki? Iki lho Gus idam ustaz sejuta umat. Paling nek golek bojo ben cethok wong lanang kei parikan iki. Ya. Lah iya Mbak Dino, Mbak Dino. Tapi bojomu kok bleki ora keplepeken iki. Ya, ganti posisi, Gus, ben gak plepeken. 4 5. Wis, iki krana tau rabi ping 3 entuk 700.000. Alhamdulillah. Kena ge tuku beras duwite karo 5.000. Nah, entuk rahmate Gusti Allah to. Amin. Nah, recep wis niki dari sahabat-sahabat, dari teman-teman. Pehar tak kei sarung ra duwe bojo. Tak kei kudung mawon nggih Pak Ari. Nah, iki mukena ya ini. Ya, tak kasih mukena sama uang 700.000. Menek ra sedeng didedelne, dedelne jaitne neh. Matur nuwun, Gus. Nggih, sami. Gus. Gus idam kathah rejekine. Amin. Wong-wong iki sing sedekah kudu dhuwitku. Sik, jajal. Wong adoh yang rumahnya jauh, diwene Pak Sigul sik mike. Yang rumahnya jauh mana? Budi. Waduh. Lah ini tamu. Wono sapa? Saudara.
Eh. Wo grup pengajian. Kalau di rumahnya jauh, Kudung Pink mana? Nganjuk. Kudung Merah. Nganjuk. Jajawi Kudung Pink Nganjuk wi bae ana. Pak sikul mburimu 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 gul. Alah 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 alah. Malah arep nubruk perawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Bu Supi. Dalem ibu ndi? Nganjuk Bogor depan RSUD. Mriki rombongan apa mangkat dhewe? Kalih yogane. Ya Allah, Gus, penuh perjuangan. Piye perjuangane piye? Kuncine ical. Montor. Nggih. Cepot, soalnya sudah napa? Coplok. Nggih. Montore napa? Bit. Heeh, terus. Terus dhewe wau tekane Bang Jo. Jembatan baru teng mriku kula dandosne 70. Bar ngoten bocor bane, Gus. Poh. Kudu nangis ya. Tapi rapopo engko tak terang nih, engko. Wi enek-enek, wi enek critane wi engko apik wi engko. Nggih. Terus mari kuwi ke arah anake tok gandengan wong loro. Iki ta anake. Wo kuwi wis gedhe nok perawan nok. Nyon doane, Gus, mugi-mugi saged nyekolane anak kula. Kelas pinten niku? Iki semester setunggal. Boleh wis kuliah jos kuwi. Aku tamat SD yo. Pak super bijak, Gus. Mungkin paringi rezeki lancar. Oh, super bijak. Aku tamat SMA ding lali aku. Sampean ku diseneni wong-wong. Seneni guruku nggo. Napa niku jenengan mangkat jam pinten? Dek wau saking ngriya ya bakdo asar. Heeh, kok kene bar magrib. Jam 6 langkung. Langkung seperapat sebab tasik ndandosne kunci, nambane ban. Lah napa kok nekat mangkat? Apa ora kudanan? Meto mantul, Gus. Panjen demen karo kegiatan ngene iki. Nggih, kula temputi-putih nderek teng aja rembun, wates, cerme. Nek aja-aja nemen aja lho. Teng ploso, rombongan nyarter, Gus, biasane. Oh, ngene iki apa to, Bu, sing dirasakne? Aku penasaran. Adem ayem nek pun mirengne ceramahe Gus Idam kali selawate. Lah kadang ngelok-ngelokne wong ora mumet. Mboten demen maksudnya pripun kadang aku wayah ngajian ngelok-ngelok nih wong ngono kae lho koyo iki mang Mbak Dino alone mangan bataku barang ngene kok niku naming selingan to Gus kersane mboten ngantuk wo ngono tapi ayem ya alhamdulillah nggih selawatan enten sing apal mboten Bu njenengan yo selawatan kok tak sangoni wis rasa nangis cuk-cuk. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pun ngono wis lumayan 600.000 engko lek pisan. Sek, itu yang kemarin to, di Tirtayasa kuwi to. Oh, sudah ji 2 3 4 5 500, Bu. Alhamdulillah. Kenek ngijol ndandekne kunci, aja dilangne malih. Mboten. Nggih, jenengan gadah garwa? Hada. Oh, tak gawani sarung nggih. Nggih, matur sembahan kula. Kenek nggih broso nglatu-latune bojone. Kalih kula nyuwun doa, Gus, mugi-mugi semah kula istiqomah nggih men salat. Sebabe kadang tasik bolong-bolong kula badhe ngemutaken kula. Sing sinten gar bojone? Nggih. Nek turu wacana istighfar karo selawat. Nek pangad diomongi ra kenek talken ae. Insyaallah. Wah, insya Allah ibu jenis ketir-ketir ini harus ditalkin tenan ini menurut buka istighfar. Oh istighfar harus sholawat pun gak usah susah gih. Bukan usah susah piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampen kini wah kini ini sampen tuh wah samping tuh
Ya wes sik ngendi malih pundi Pak Ari? Pundi? Napa mriki napa mriko? Dadah wingi nggih, Gus. Pundi Pak Kapolres? Pak Bimo iki enom banget to. Kae sing nggih apa jas putih abang-abang mantel abang kae. Akuane diangkat kae. Ngene penak ayem kok. Ora maksiat, ya to? Hiburan penak iki wis ngaji iki lho, Pak. Selawatan. Rada anyel ya maido wong. Ure kok penak era. Hei. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namiku Ibu Gus. Kowe tau roh ta aku iki. Nggih, Gus, kula ngrepotaken jenengan. Boten. Daleme pundi? Kaliombo. Kaliombo iki kan Kediri kene. Jenengan kalih sinten iki, Bu? Mbak Yuli. Ali Yugone, aja di gua iki. Nah. Nggih. Mikir aja kok gua i. Nah, cedekno terus gak krungu kok ini. Nggih. Mangkat jam piro Mbak Yuli? Kula wau dugi mriki saking puskesmas setengah 11. Heeh. Kula mbek kroso teng mriku mboten asal. Heeh. Terus bar ngoten kula beber terpal teng ajeng mriku. Heeh. Jam sekawan terpale dibuka kalih bek pacar. Heeh. Lega-lega mlipir teng mriki. Tapi ra apa-apa. Banser itu demi kebaikan, nggih. Okay. Demi kebaikan gen tertib, gen rapi. Karena mak-maki kadang tenagane ya ngeri tenan. Nggih. Okay. Lah nek teng griya kula lho Pak Ari menek pager kok. Mak-maki lho kuwi nggih daster lho menek pager. Po ceblok ya mak buk. Jan kok tewel lho. Wong gilem mulem kok. Dadi ngapunten banser bukan berarti keras atau gimana nggih, okay. Ngapunten demi ketertiban. Nggih, okay, mboten apa-apa, Gus. Terus kalih anake tok niku Mbak Yul. Nggih, kula kalih paling aduh ini ngetutnya aku ning ndi lho. Kula sampun kaping gangsal paling tebih teng ati duwe. Soale kula mboten dadah kendaraan sing sae. Soale mengke lek tebih-tebih kula nyambut gawe ini apa Mbak Yul? Kula tumut sederek sadean. Apa kuwi? Pojos kuwi wisan. Wis muga-muga tapi kula nyambut gambel. Heeh, penting kerja. Penting kerja, jangan sampai enggak kerja. Nggih. Daripada melok aku ngaji terus selawatan terus enggak sae. Nggak kerja. Ae ngaji sekolah-kolah ae seminggu pindho, seminggu ping telu bagus. Ngoten nggih. Tapi kerja, penting kerja. Nggih pun niki tak modali nggih nasi uduk. Nggih. Muga-muga duite tambah berkah. Amin. Ikeng bolo-bolo keng Pak Ari, keng Pak Kapolres, 1, 2, 3, 4, 5. Kerja tenan Mbak Yul. Nggih, kula nyambut damel, Gus. Kula eruh jenengan muga-muga esuk kaadane luwih apik, montore barang tambah apik ya. Amin, amin. Eh. Gus. Ndi bojo ora? Dadah kula, Gus. Oh ya wis, sarung ae iki. Dan kula nyuwun toya, Gus. Iya, Pak. Donga, benjing rencana kula badhe mbeta suami kula teng Jazira dadi opname. Iki kula nyuwun toya riyin supaya wis iki tak lebokne ning jerone. Nyapa wi? Lara apa? Kok iso ngono nyapa kok seneni ae to? Mboten, Gus. Sampun iku kolesterol tinggi dadose. Wah, wow, ya wis diopeni sing tenan, sing setia. Nggih, nggih. Ojo sampe nyilih nek kancane aja lho. Mboten. Dino ya aneh-aneh tenan. Beh, gare mumet tenan aku. Mboten. Aku malah kudu pengin ngaji kerep rene Pak Ari niki. Beh, PR ku akeh dibakne ning semampir berat iki. Kita harus membantu perjuangane Gus Abi iki ae. Nggih, nggih. Putrek. Ya, wis ngono sik ya. Mikir balekno. Nggih, matur suwun, Gus. Nggih. Ngaji sik. Ora sedo ngaji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji sik. Alhamdulillah niki wau kan kathah enek apa cerita-cerita perjalananane kan renorno to, nggih to. Enek sing mamane mang sampe ngene tapi mboten usah susah jenengan. Kok mlebu lan Recep niki jenengan gelem nglakoni amal saleh insyaallah luar biasa. Kanjeng Nabi niku kan bulan Recep niku ngeten to, Pak. Banyak peristiwa-peristiwa luar biasa. Peristiwa diturunkannya perintah salat niki ya ning bulan Recep. Peristiwa Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi iki ya ning bulan Recep. Ditiupkannya Nur Muhammad dateng rahimipun Sayyidah Aminah iki ya ning bulan Recep. Lahire Nahdlatul Ulama iki ya ning bulan Recep. Sedane Imam Syafi'i salah satu ulama madzhabul arba'ah iki ya ning wulan Recep. Wulan Recep niki istimewa. Bahkan
sebelum Rasulullah niku Isra wal Mi'raj niki diarani tahun Amul Husni, tahun kesedihan. Krononya apa? Rasulullah susah liwat pas kuwi. Susah mantun ditilar pamanipun. Mari ditinggal ninggal pamane ingkang paring paring asma Abu Thalib. Ini mulakno tahun kesedihan. Kanjeng Nabi ini susah kelangan dekengan. Tapi Abu Thalib niku wau pamane sing paling gati. Jadi membantu dekengi Kanjeng Nabi. Pomo Kanjeng Nabi niku dakwah pripun-pripun niku sing bantu niku sing dadi dekengan niku dulur sing gati niku ya Abu Thalib niku ninggal. Susah liwat malih. Mboten namung niku malih. Kanjeng Nabi napa niku wau ditinggal istrinipun ingkang paling asma Sayyidah Khadijah. Jadi dulur wong-wong terdekat wong sing ditresnani ninggal ninggal ninggal. Kanjeng Nabi susah bar bar niku jek ora trimakno niku tok. Mari dakwah ning tanah Thaif. Jadi ngaji nek kula jek penak disuguhi buah sakmene. Bar kuwi disuguhi ngombe kaya Indomaret iki wisan degan ya enek, kopi ya enek, gulane kon mlebokne dhewe wis lengkap bae dhuwit nggih sedekah ya wis dicepaki dampar dicepaki. Lah Kanjeng Nabi dakwah ning tanah Thaif pada waktu itu nopo? Diucali letong. Telek, tapi jenengan ya aja melok-melok. Weh Gus Ikdam kok gen koyo Kanjeng Nabi tak jikone letong lekno ngono. Ku karo denok diucali srintil aku malah. Mulane kaya kula niki wis karek nemu penake, kula Pak Ari, Pak Bimo, ngene iki arek nemu penake. Wis dakwah penting perizinane beres, tangga teparo nyengkuyung, masyarakat nyengkuyung beres. Kanjeng Nabi dakwah teng tanah toke wis diantemi teletong. Mriki dik krikil tok. Napa budas getih tok. Lah kula budal ganteng mulih ganteng. Ijik penak karek nerusne dakwah Rasulullah. Lah mari niku kerna berkah kesabarane Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi belas ora putus asa, panggah nerusne nek dakwah, mari susah ditinggal garwane, pamane Abu Thalib, mari kuwi susah dakwah ora ditampa ning tanah Thaif, wis susah, tapi Kanjeng Nabi panggah balik ning Gusti Allah, panggah fafiru ilallah, lari ke Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban-kewajibane panggah dilakoni, ibadahe panggah dilakoni. Ternyata janjine Allah teng mriku mudho. Innamal usri yusra. Fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Sakwise kangelan bakal penak. Mulakno kaya panjenengan sedaya insyaallah kaya Mbak Denok ngoten niku. Pernah gagal dalam pernikahannya berkali-kali. Pernah ditinggalkan suaminya, mari kuwi nikah, kenek boyo, kenek garangan wati, kenek iki. Aja sampai nyilih bojone tanggane. Sabar panggah mlayu ning Gusti Allah, jamaahe dinok ditata neh, ngibadahe ditata neh, yasinane ditata neh. Kewajiban-kewajibane Gusti Allah dilakoni. Aja sampai ae dhewe iki kenek masalah malah nyiptakne masalah baru. Kuwi ora bakal tuntas. Ya Allah Gus, warung kopi sakniki sepi semampir gara-gara digusur. Riyen niku masyaallah dodol apa-apa payu, sampai empal brewok kuwi mang. Payu kabeh. Lah sakniki kula nyambut damel napa niki? Sabar. Mlayu wae ning masjid, mlayu wae ning musala, hidupkanlah majelis-majelis taklim, majelis selawat, uripno kegiatan-kegiatan positif. Fa innamal usri yusra. Innamal usri yusra. Kanjeng Nabi mari susah koyok ngono kuwi diunggahne derajate karo Gusti Allah. Dijak dalan-dalan sewengi. Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mari kuwi jek bonus munggah ning Sidratil Muntaha. Dalam satu malam Kanjeng Nabi dihibur. Mulane diarani tasliyah, diarani hiburan. Kegiatane Kanjeng Nabi Isra Mi'raj diarani tasliyah hiburan untuk Rasulullah karena mari susah kuwi mang lho Kanjeng Nabi mari susah tapi gelem sabar dihibur. Jalan-jalane ora ning Singapura, jalan-jalane ora ning Eropa, mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa sewengi. Padahal wi nek cara ditempuh perjalanan arep numpak patwal 15 ritek double patwal niki berhari-hari. Tapi Kanjeng Nabi numpak buruk niki wau ket mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa sewengi jek bonus munggah ning Sidratil Muntaha lewati langit sapitu jek cetuk nabi-nabi
Cek dolan ning surga, nginguk neraka barang. Roh barang-barang, cek cetuk Gusti Allah, akhirnya diturunkan perintah salat. Dan satu-satunya ibadah yang diturunkan langsung kepada Rasulullah niki nggih salat. Mulane njenengan nek bulan Recep ngeten niki sak liyane ngakeh-akeh istighfar, nglakoni amal soleh, salate ditoton neh. Salate ditoton neh. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shalawatil khamsi tudhibud dzunub. Salat limang wektu kuwi mang rontokne dosa dosa. Kama yudhibu ma'udaron, kaya dene banyu sing rontokne bolot. Nyun sewu tak tangleti Dinok dan teman-temannya, semisal ora adus sakulan, kira-kira awake gambyok apa ora? Nyambut gawe semangat to mboten? Apa majelisan ngene iki kancane kuat apa ora? Aja sampe nek tragedi pengajian sama Gus Idam, krana nek bocah ora adus rong wulan akhirnya mati. Mlebu radar, diamankan Pak Ari sama Pak Bimo Kapolres. Aja sampe krana nyawa keplepeken lekek. Ya ora? Gak kuat toh? Uang nek radus pirang-pirang wulan, nyapo-nyapo ra penak toh? Nyambut gawe gak penak, adang ra penak, ngaji yo ra penak, mlaku-mlaku yo ra penak, ning ndi-ndi yo ra entuk kanca, leres napa mboten? Lah ternyata uang nek ra salat pirang-pirang tahun yo ngono kuwi. Awake yo gambyok, krana nyapo dosane iki mang ra enek sing luntur akhire njebubuk ning awake wong kuwi mang. Mila kaya panjenengan sedaya dalu niki hajate syukuran ki wulane pas Recep, monggo bentuk nyukuri nikmate panjenengan sarfun ni'am li taatillah. Nikmat sehat, nikmat rejeki, nikmat kesempatan gunakno nggih nyalurne ketaatan dhateng Gusti Allah. Masjid iki kudu rame. Masjid iki mari aku ngaji ning kene aja panggah. Semisal jamaah mamane 20, 30, 50 utawa 70 panggah semono aja. Nek iso tambah rame neh. Engko iki rame neh, ki digekne masjid neh. Ngendi ana masjid neh, masjid neh. Citra semampir yang dunia lokalisasi harus berganti menjadi daerah religius, daerah santri. Lah niku PR-e panjenengan sedoyo. Nek jenengan iso ndadekne ngoten niku, insyaallah jenengan sesuk ning yaumil hisab lolos bi ghairi hisab. Selamat dunia akhirat, bejo dunia akhirat. Nek perlu cah cilik-cilik ngene wis ora roh kisahe semampir. Eneke kisahe majelis taklim, kisahe santri, kisahe nopo wis ngertine ngono-ngono kuwi. Nek perlu TP iki urip kabeh, gedhi kabeh. Majelis ilmu gedhi kabeh, bocah mondok IPD. Aku pengen mondok, pengen ngaji, gen ganteng kaya Gus Idam nek perlu ngono. Ya ora? Lah, niku PR-e panjenengan sedoyo. Mulakno uang niku nek pancen ngakoni syukur tenan, semampir nek pancen syukur tenan, sorfuni amli taatillah, menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Kados niki komandan-komandan calon jenderal-jenderal niki kanan kula niki enten Pak Ari enten Pak Bimo niki saking syukure masya Allah Gus, silaturahmi teng kula niki lho. Wakdal silaturahmi teng griya kula niki, mak warga semampir sangat ngarep-ngarep panjenengan Gus. Lha jenengan napa motive napa? Kula syukur. Keranten napa niki jabatan sedaya napa niki niki amanah niki titipan saking Gusti Allah. Bentuk syukur kula, kula pengin di daerah yang dulu pernah saya buat untuk berjuang pengin ngejak kesaenan teng mriku. Tepuk tangan buat Pak Ari. Mila akhirnya wong masyarakate daerah biyen sing tau budal nih, tahu bahagia nih, tahu dadi pelantaran kesuksesan nih beliau. Akhirnya dia nih pengajian, kabehin bunga, kabehin seneng kabeh, tidak solawatan, tidak ngaji bareng-bareng. Mugi-mugi perkumpulan ini betul berkah. Amin Allahumma, amin.